Apa tadi? Wah lanang kok HP wae. Sampai ngerti ora? Lah aku langsung beda. Beda apa nih? Mas koyo padha ae. Piye toki? Iki lho Pak, gamisku anyar direwangi mlokam aku mondar-mandir kok malah ra dingeti. Ngono iku mbok teko ya diloroi. Sing apik lah, ra pantes lah. Sing pas lah. Wong kok HP wae. Wah lanang kok ngono kuwi, mesti HP ajek. Oh alah. Lambi anyar toh. Api, Dik. Pas. Alah telat. Jare mau kok ngloroi, jare wis diloroi malah metune muni telat. Ngono iku ya pas aku metu mau diloroi. Ya wis. Bali iki mlakune. Gacarake kok jerone. Tenan lho Pak. Dingeti temenan lho. Awas ra mbok ngerti. Zaza. Nah, iya Pak. Sip, Dik. Ya, Dik. Lek ngerti ketok pantes, ketok apik, Dik. Ayu lho, Dik. Kok pinter men, Dik, milih model kayak gini. Aku kok Pak. Tapi iki jek ono sing kurang ya Pak. Apa nih sing kurang, Dik? Gamis ngene iki kan pantesnya kan sandalnya jinjit sih Pak. Mosok sandalku jepit. Lah terus? Dia tukakno apa? Ya wis, Dik. Nah, iki go kabeh. Lah kok akeh men Pak? Tak apa-apa. Oke tuku sandal karo sak tas sisan. Warnane padakno lho, Dik, las-lasi. Suwun ya Pak. Oh. Tapi mosok mau kon mangkat dhewe Pak. Lah karemu? Yo terno ah. Ya, kok sih ngrepotake. Ya, saya. Syeta. Berangkat.